langeneng kalanggan aglar pandan moncar tenon ler kekonang surem sora tetaan padang nun mangke popo penemban paduka popo penemban sida lancang ingkang sampun wonten tigang candra hari kalanggan menika paduka dereng waluya nirmala temah jati jati temah mulya kamangka sepisan kemawon ingkang putra dereng nate midhanget pangandikan paduka bapa penemban sida lancang bapa penemban mbok kula aturi paring dawuh paring sabda pangandika sejatosipun perkawis menapa ingkang keduga saged ndadosaken waluyaning araganipun bapa penemban sida lancang penemban nuwun sewu penemban mboten kateges kula lancang niku mboten ning mestine sampean menika sakit nandang ruga niku mboten presa nanging rak mesti nggih midhanget mesti rak nggih mireng sing diaturke kalih Geng Putra kalih para abdi Panakawan ana lara gudhik kok nganti 3 sasi monggo pun padoske tamba mrika-mriki pun ngracik ramuan herbal dereng mantun pun kula pacaosi biomoringa nggih dereng kacek lembane mbok paring dawuh mbok menawa panjenengan menika pikantuk wisesaning dewa isane waluya merga salah sawijining perkawis ngoten nak gampang mengke para putra sing madoske penemban mbok kula aturi paring dawuh sing keduga saged ndadosaken waluyaning sang penemban sida lancang menika napa Petruk kowe ming dhewe nggih Pak karo sapa kalih Bagong lah gareng nendi nika nembe wangsul nika numpaki Nova nika iki me tekan gara-gara penemban madu lanceng sida lancang penemban sida lancang mbok kula aturi paring dawuh aja mendel mawon lho penemban surem-surem diwangkara kengken lir manguksma kang layon denya ilang kang memanis manggap Sri Ngarteng dalutan kuciwa wadane layoku kocam arahnya maradani kumal kocam arahnya maradani Mastu nama sidam paring bawana langgeng sunggata kula wonten paring dawuh larak ngaten ingkang putra lega ta bapa penemban kowe aja sedih kowe aja kuwatir
Yektine nggone wong tuamu nandhang raga ya lara gudheg iki wis ana tambane. Ngerti ya Sunggata? Ndak rasa aku ora bisa mari yen to ora ana suwijining putri ingkang ngusadani kelawan pun bapa. Inggih lajeng sinten putri menika bapa? Mangerti ya. Sunggata lelaraku iki iso mari waton diborehi ya kuwi wujude layon sekar kagungane suwijining putri ingkang lair ana ing dina Anggara Kasih ana ing tanggal 1 Sura. Wondene putri kuwi mau nalikane lair kahanane sungsang teges kalung usus. Mangerti ya mung putri kuwi ingkang bisa ngusadani alarane Begawan Sida Lancang Sunggata. Lajeng sinten putri menika bapa Demban? Pidhangetna aturipun bapa. Putri ingkang kagungan wujuding boreh layon sekar ora liya kejaba mung putri Dwarawati. Ya kuwi Dewi Wara Sembadra ya Dewi Lara Ireng Sunggata. Sarating pandam sumula amadang ijroning pasarean ngenani wadana lera katon kang remu-remu kalingan ngangrangan Sang Dyah Manahing kung sumungkam kuling sang kakung mangrempa bapo yayi eman inggih lajeng gandeng ingkang putra sampun pikantuk dawuh Paduka bapa Penemban ingkang tetela babakan putri inggih pun Dewi Wara Sembadra ingkang keduga saged ngusadani Paduka lajeng kula kedah kados pundi Penemban. Yen kaya wis krungu wis midhanget kang dadi dawuhe bapakmu Marata Dyage kowe ndak utus supayane pratoning Praja Negara Dwaraka Boyongen Dewi Wara Sembadra aturna supayane rawuh ana ing pertapan Banjar Melati kene Sunggata inggih ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa ora sah kesuwen. Mundhak saya nemen banget nggone bapakmu nandhang ruga. Budhal dina iki Sunggata nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata. Nyat langening kalang ana gelar wandan moncar pasrahe wujuding Gendhaga iki aturna ana ngersane Dewi Wara Sembadra ndak jaluk ya Nger Sunggata jroning nggonmu nggawa wujuding Gendhaga iki aja ngasi ana wong sing wani mbukak isine Gendhaga inggih ngestaken dawuh menika kedah kula aturaken wonten ngarsanipun Dewi Wara Sembadra babar pisan aturnya nyuwun pamit bapa ngati-ati aja kaya bocah cilik Sunggata.
kadhe karananing kasawasiyaning marga yaning marga hamal agung tumiring sang kandha Astratmaja wilah jagat pangesungka ndak sawang ana nom-noman ingkang manter tejane sumunar tejane nganti gawe sulap paningali putut sida lamung ndak rasa pancen kae ingkang digoleki dening adiku Pratalaretna Raden mandeka tepungke iki putut sida lamung Raden nderek tepang menapa menika Bambang Sunggata ana satriya ndak sawang kowe wis tepung kelawan aku iya pancen bener aku Bambang Sunggata walah dal menawi ngaten mboten sisih panggen kula kalangan Malaya madosi sing ngandika Raden iya kowe kuwi sapa nupriksa kaliyan ingkang abdi kula menika Putut Sida Lamung nggih. Ana wigati apa methuki kelawan Bambang Sunggata? Mungkin dados ning kawuningan anggen kula mider-mider madosi wonten pundi denengipun sing ngandika Raden Sunggata menika awit nuruti dhateng pamotah penangisipun kadang kula inggih rayi kula inggih menika pun Yayi Dewi Pratalaretna. Dewi Pratalaretna utusan kelawan Putut Sida Lamung lakar kalosan mekaten Raden wigatine apa iki anggenipun rayi kula pun Pratalaretna ingkang sanget gandrung kelawan jengandika Raden Sunggata piyambakipun kepengin dhaup kalian jengandika Raden Sunggata menapa nuwun sewu menapa jengandika Raden Sunggata kersa menawi mengku garwa kalian rayi kula pun Pratalaretna Putut Sida Lamung wonten timbalan wong tresna menawa gegarane kudu wis mangerteni kelawan calon garwane la monggo kula aturi mirsani awit sakmenika Yayi Pratalaretna kula kanthi manjing wonten kalpikanipun ingkang abdi pun Putut Sida Lamung marata diakidal kaya ngapa kadangmu Pratalaretna monggo Raden Jaya tama ngambararum sanggo sumo yatal mawur madu branta Putut Sida Lamung ana timbalan apa ya iki adimu Dewi Pratalaretna inggih menika rayi kula Kakang Putut Sida Lamung ora ngira babar pisan kowe iso methuke aku kelawan Raden Sunggata ya Bambang Sunggata. Lah ya wis ngono kek dirembuk kepi-rembuke. Kek didadekke pira ngono. Pira. Menika rayi kula Raden. Kakang Semar kula ndara. Kepiye kira-kira kaya ngene iki? Barange men sae. Sae teges nggih apik. Niku angsare sae. Ditampi mawon. Pratalaretna kula wonten timbalan.
Apa pancen kowe lair batin nggonmu tresna kelawan Sunggata? Kabedha dada kula kapundhuta manah kula. Mboten wonten tiyang kakung sanes, mboten wonten satriya sak sanesipun sing ngandika Raden Sunggata. Lair batin inggih lair batos. Sebaya mukti sebaya mati Raden. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lir kencang alis risang mawa gandrung. Iya, tak tampa katresnanmu Pratala Retna. Matur sembah nuwun sanget. Kakang kasembadan Kakang. Lho la iya, lega to? Iya. Nanging aku njaluk ya Putra Sidalamong. Kados pundi Raden? Gandeng ana kewajiban ya pakaryan ingkang kudu ndak tindakake. Mergo aku nampa dawuh saka Kanjeng Bapa Peremban Sidalancak. Aku kudu mboyong kelawan Dewi Para Sembadra. Ndak jaluk garwaku Yayi Pratala Retna iki ndak titipke ana ngersamu. Oh ngaten. Iya. Nanging ndak jaluk aja kendhat nggonmu tansah ngetutke sak laku jantraku. Teges kowe tak kandha ning Mrajanegara Ndrawati. Ngono ya Putut Sidalamong. Ngestaken dawuh. Ngono ya Yayi Pratala Retna. Inggih ngestaken dawuh Raden. Jagat pangestu para wayah para jagat menika Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu Kresna kasinggihan. Kalian Yayi Prabu Puntadewa. Koko Prabu kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu. Wonten dawuh Yayi. Mundhi dawuh saking Koko Prabu Baladewa. Iki Koko Prabu Mandura. Kula kadhawan prapta wonten Prajanegari Ndrawati. Menawi kula panjenengan betahaken kaliyan Dewi Para Sembadra. Iye. Lah menika kadang kula pun lara ireng. Nggih. Samangke badhe kula boyong. Wonten Prajanegari Ngastina badhe kula dhawuhaken kaliyan pun Yayi Burisrawa. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mbok bilih kepareng ing sakmangke. Ingkang rayipun Darma Kusuma ingkang kepareng ambayong dhumateng pun Para Sembadra. Awit mesakaken kawontenanipun para Pandhawa ingkang dipun tilar sangjaning para putra miwah peranganipun Pandhawa inggih kadang kula panengah. Sembadra, apa Kakang Prabu? Piye? Iki lho.
Sing arep mboyong karo kowe, sing arep nglamar karo kowe, kira-kira kowe milih sing endi antep sing endi Sembadra? Kagat risang kabeh rangu. Harinangkala kinempet kambet. Kakang Prabu, piye Sembadra? Arasaku kok ora ana ingkang mathuk, arasaku ora ana ingkang gathuk. Yen to aku arep diboyong ning negara Ngastina, aku ora sarujuk. Aku ora sartane aku ora mathuk. Nanging yen to aku uga arep diboyong ning negara Ngendraprasta, aku ya ora gelem Kakang. Ya. Ana nom-noman satriya munggah ana ing kedaton. Sira kuwi sapa Raden? Ngunamit pasang kaliman tabik. Dina bena ngulon dene domawing nawang tuwang sinuwun. Menawi paduka sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi kula pun Bambang Sunggata. Bambang Sunggata inggih putra saking Pertapan Banjarmelati. Atmajanipun bapa Penemban Sidolancang, anake Begawan Sidolancang inggih mekaten. Ana wigati apa? Inggih, kepareng kula ngaturaken sembah wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Ndwarawati. Ya tak tampa pangestu Rampanana sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun mugi ndadosna kawuningan paraptanipun ingkang abdi pun Sunggata menika badhe ngaturaken wigatos dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Kula kinen sowan wonten para Janagaring Dwarawati ingkang wigatos gandeng Kanjeng Rama Sidolancang menika nandhang raga, nandhang sakit gudik. Pramila menika estu menika pancen estu. Pramila menawi kala wau seba menika mboten sah dipun tilar nguyuh to. Wong menika dawuhipun Kanjeng Rama Sidolancang. Iya ora apa-apa. Lara gudik ngono. Nggih. Dawuhipun Rama Penemban Sidolancang. Sesakitipun Kanjeng Rama menika saged waluya. Nirmala Temajati menawi dipun borahi wujuding layon sekar. Dening pun Dewi Wara Sembadra. Kamangking kekagungan namung putri Ndwarawati inggih pun Dewi Lara Ireng. Pramila sowan kula badhe ambayongi Dewi Wara Sembadra wonten Pertapan Banjarmelati saha kula badhe ngaturaken wujuding titipan saking Kanjeng Rama Sidolancang. Sembadra piye? Coba tak sawangi Kakang. Bika ponang gendhaka dening Sang Dewi Lara Ireng. Nalika semanten kaget setaning penggalih nyumara pisining gendhaka. Nenggih busananing panengah Pandhawa ya Raden Arjuna, ya busananing Sang Raden Janaka. Kaget setaning manahipun Sang Dewi Lara Ireng. Nginten bilih ingkang garwa sampun sirna marga layu dadi nglumpuk tanpa daya Sang Lara Ireng wau. Suram-suram tiwangara kinggih ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadayane ra layu kumal kocam ranya maradane
Sembadra napa? Aku nyumurupi sining Gendhaga. Jebul busanane Pangeran Arjuna Kakang. Apa ya kelakon yen to Pangeran Arjuna ngusirna Margalayu Kakang iki piye? Sinuwun ketiwasan sinuwun. Kakang Udawa mlayu-mlayu ana apa? Ngaturaken ketiwasan. Wonten pangamukipun Nalindra saking negaring Rancang Gribik. Inggih menika pun Prabu Sasra Kandhawa. Ingkang badhe mboyong kaliyan pun Dewi Wara Sembadra kados pundi? Yayi Prabu, mati dening aku. Langit kelap-kelap katon lirik kenjang alis risang mawa kandrung ora pangling Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ngerti karo aku. Ngerti wae. Kowe Nalindra watak angkara budi candalayu. Endi Dewi Bratajaya bakal tak boyong tak wengku garwa Nya Tampanana. Dewa Narapati duwe nari swaraning tresna kang langkung. Yayi Prabu Jaka Pitana kawon. Kula kawon. Mboten kinten. Jebul Prabu Sasra Kandhawa menika digdaya. Kula aturi semingkir Yayi. Sumbar mawalindra bumi gonjing menungsa ora tatanan. Kowe Nalindra ngrancang Gribek Prabu Sasra Kandhawa dasar kepara nyata. Ora panging nata Mandura Prabu Baladewa. Ya pancen kepara nyata. Aku nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi warem mboyong Dewi Wara Sembadra. Wara Sembadra ki adhiku. Damu dadiku Wanda.
mangawur-awur-wuran ora ngira babar pisan yen to ratu ngerancang gribik jebulna digdaya sinuwun sunggata piye kula kinten babakan Prabu Sasra Kandhawa menika dipun penggalih keri kemawon lho dipikir keri kepiye awit mesakaken kawontenanipun tiyang sepuh kula inggih Bapa Penemban Sida Lancang awit kula kinten namung Bapa Penemban Sida Lanceng ing saged ngunduraken nalindra ngrancang gribik menika. Lho, banjur karepmu? Dewi Wara Sembadra kula boyong wonten pertapan Banjar Melati dinten sak menika uga. Ngono, inggih. Ya wis ayo tak kandhing. Bendha kumbang angat sapeng tawang angat sapeng tawang susu angin ngendi nggone nyang kaleng kangkung baksimi bara Sunggata wonten dawuh apa iki bapakmu inggih niku Pake inggih tiyang sepuh kula inggih Bapa Penemban Sida Lancang. Oh lah. Lah kok dadi nemen kaya ngono nggone lara gudheg lho. Ngantos kaya gaplek kok. Lah iya Bagong, nggih. Gudhiken mongko kaya gaplek. Kaya gudheg kucing. Monggo dipun dangu kemawon wong niku nggih saged guneman. Penemban Sida Lancang. Menika sinuwun Darawati. Iya Penemban. Oh inggih. Wonten wigatos menapa sinuwun arawuh wonten ing pertapan Banjar Melati. Aku njaluk senjata pitulungmu. Merga negaraku ya negara Darawati ketaman marang muka nalindra ngrancang gribek Prabu Sasa Kandhawa ngamuk kepengin mboyong Dewi Wara Sembadra. Lah menika Dewi Bratajaya rak sampun prapta mriki to. Iya. Oh inggih. Ngestaken dawuh nanging wonten syaratipun. Syarate apa? Kula sagah ngunduraken nalindra ngrancang gribek waton anggen kula tumuju wonten Praja Negara Dwarawati dipun gendhong dening Dewi Wara Sembadra. Bratajaya piye? Ora apa-apa Kakang tak gendhonge. Mengko nek nular gudhike lho. Ora apa-apa. Wong tuwa mesakake Bagong. Oh lha nggih. Mungkin nek nular gudhike terus sampean ledesen. Ketularan gudhik, jampes mengke. Kangelan pados salep. Apa? Adi kelopir. Sinarcus. Ora apa-apa Bagong Kakang Prabu tak gendhonge. Ya ngono.
penemban sida lancang ayo tak kandhi ning praja negara Ndarawati. Mangga Sang Dewi kula aturi gendhong kalian kula. Oh ya manja banget wong tuwa. Kelar mandan moncar tinon lereka konang suram sorote tan padang yeng kae gluduk mau piye ya sapa ki ana pendhita tuwa gudiken dengkulmu amoh ayo kowe gawe rusak kanan praja negara Ndarawati amuk legane ngatiku kowe sapa ya iki Begawan Sida Lancang apa kowe ratu ngrancang gribek sing jeneng Prabu sapa kowe Prabu Sasra Kandhawa ayo Prabu Sasra Bauk Sasra Kandhawa sawang Sasra Kandhawa aja ngawu gawar ngawur ya ndi Dewi Warasembadra kena mbayang Dewi Warasembadra waton nglangkahi kuwandane Begawan Sida Lancang. Ati kowe. Nalika semanten campuk Sang Begawan Sida Lancang ngenya campuk kalian Nalindra ngrancang gribek Sang Prabu Sasra Kandhawa badhar sami sakala nggih Sang Raden Arjuna miwah Sang Dewi Warasri Kandi. Ayo mati kowe. Tobat kaya dibanting. Tak banting ya ora pecah kok. Kaya panjenenganmu kaya dados pendhita gudiken barang lho, Tobat. Ora apa-apa, bot-bote ketemu karo Sembadra. Inggih. Jebul Begawan Sida Lancang mriku sing ngandika paduka ta pangeran? Ha iya. Bulna Ratu ngrancang gribek mau rak ya kowe inggih. Kono tutuk-tutuke Kakang mbok apa mbuh ra idep. Ya ora ngono to sayang. Ngono tutuk-tutukno. Bojo loro ki kudu sing ngakur, arep akur piye? Ora sudi. Aku wis ta wayuh bola-bali.
Ya ora ngono apa. Kowe iki apa? Aja nesu ngono to, men. Ora weruh, ora krungu, ora idep. Dik. To. Aja ngono to. Aja ngono. Ora gereti. Tulung to aja ngono. Aku ki tresna bot-bote tresna karo kowe. Tresna tinggal minggat. Nganti aku mulih ning Darawati iki ra dicekeli najis. Bangeten kowe. Ya men kono ya bangeten kok. Batobat. Sri Kandi kula peran. Kae Mbak Yumu kae. Kandhanono inggih. Batobat bojo loro ming arep akur kok ya angel banget. Senengane kok ya mbok ya aja sok kaya ngono lho. Ngopo Sri Kandi ngopo? Ngendikanipun Pangeran Arjuna kajengipun akur kaliyan panjenenganipun. Ora. Engko bengi. Ngopo engko bengi? Kikuk. Ora idep. Ora ngono ora patheken. Gah aku tinggal lunga kok. Alah. Wong mau ya wis ta gendrong, ora kok ya lentuk gudheg barang ki ngendi. Adol. Wong adol akeh. Dadi pendhita gudhegen barang. Keprake ora ngejak suwuk-suwuk dhewe. Yo men. Sopo iki warat? Takon marang aku Putut Sidalamung, dasar Kemranyata. Lah. Ayo ndi Warasembadra? Kowe takon Warasembadra. Yo. Nyoh Tampanana. Boyo nemplek kelir, wayange gebuk. Mabur ora pangling sapa warat. Yayi mudhun. Ana wong tuwa kok disamber sak geleme dhewe. Ora pangling kowe iso mabur sapa wis medhun wis badar.
sangking kutha Sanggara kula ya namutusa walah kok Gatotkaca karo Siti Sendari walah layak kok nguyak-uyak rumah saku ki ora nek wong wedok liya liyane Mbok Netrole lah kok iki ana wong wedok ngakune Pratala Retna Bulna Wuladala iki sapa iki sapa menika Raden Antareja. Ya, sapa kowe? Kula pun Bambang Sunggata. Sapa? Kula pun Bambang Sunggata. Ora sak ngapusi kek salin wong iki. Sabar kok ya. Salin kula teng mriku. Ah ngene rak cetha. Wola jebul Yaya Abimanyu nggih Kakang Mas. Kok tadi dugawe lakon kaya ngene inggih. Astina Maha Prabu Duryudana Brakudara Duryudana kakangku ya tak jaluk Bratajaya nyo ndi ya Jange jagat tumungo paneng sapuncahing wukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung Werkudara wah setan kowe setan wah goblok wah Den mrayetna semorere seka balik ora ngira ora nyono jebul anak-anak Pandhawa kok do gawe lakon kaya ngono. Kakang Semar, dawuh. Kaya niku ontran-ontrane sapa? Iku lho. Ndara Janaka. Kok sekalian merlancur-lancur Pandhawa kula jak lunga. Ora kok kowe iki ya kurang gawean Semaridan. Ora kasake wong gerang. Sesuk nega aku. Lah kula niku bingung. Bingung kuwi. Ana di suwuni lampanipun napa? Oh nderek. Nggih sak lakon-lakone kula lakokke. Yo, nggih pun.
dolan intine piknik ngeten mawon. Ngapunten nggih, sinuwun Kresna. Iya ora apa-apa Kakang. Ha nggih. Ndara Werkudara nyuwun pangapunten. Yo. Wah, Antasena ora tojak. Mboten. Niku nek kula jak gawe lakon niku ora tau serius. Kula jak gawe cerita niku ming malah mbeborosi. Mengke malah badar kedenangan dhisik mengke nek Ndara Antasena. Yo. Nyuwun pangapunten bakene pun sami kundur wangsul wonten Praja Negaring Indraprastha. Yo. Iya Kakang. Pandonga kula mung kula tak anu niki kula tak wangsul riyen teng Karang Kadempel. Lho, selareng apa? Selareng apa? Anu anak kula niku mengke ajeng lomba mbanyol. Nyuwun donga pangestune. Ngapunten mboten saged mampir teng Indraprastha. Ora apa-apa, Kang. Ngapunten Ndara. Ora apa-apa. Wah, kampiran kowe mah kok kampiran rampok. Nggih. Pramila kula tak nyuwun pamit sekalian. Pondho kondur wangsul teng negara Ngamarta. Pandonga kula sak anak-anak muga-muga sak pengker kula sak rombongan anak-anak kula Garing Petruk Bagong lan sak panunggalanipun. Warga ing laladan Gunung Kancangan mriki samya mangke rahayu wilujeng ning sambi kula tebih saking Rubeda Durga Mendak kala sirna ado saka Sengkala. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek. Wis Kakang, wis Kakang. Ha nggih. Pungkasane ngatur Sura Sudira jayaning Kang Ratsa Brasolah tekaping Darmastuti. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Sinuwun Ndara ati ampun lali golekane sinuwun. Pungkasane ngatur matur sembah agunging matur nuwun. Sing bonang -8